Gusti Allah menika sampun mangertos bilih kawula-kawulane niku gadhahi sifat apes. Mila Gusti Allah maringi amalan terutami salat menika namung sekedhik boten kathah-kathah. Nek kathah-kathah boten kiyat. Gusti Allah mirsani bilih kawula-kawulane niku butuh dhateng anugrah. Mila lajeng dipun kathahaken peparingin Allah wonten ing salebetipun salat. Gusti Allah ngertos nek kula sampean apes, mula salate ora sida digawe 50 wektu tapi digawe 5 wektu. Gusti Allah pirsa kula sampean sedaya niku butuh dhateng anugerah Allah. Tanpa anugerah Allah tidak bisa apa-apa. Mula lajeng dipun damel kathah ganjarane. Senajan namung 5 wektu diganjar kados ganjarane 50 wektu. Niki krana Gusti Allah mau welas asih. Ketika kita sholat, pada saat itu kita sedang munajat pada Allah. Kita sedang musafat kepada Allah. Ini berarti kita harus selalu menampakkan bahwa Allah itu ada pada kita. Allah hadir di dalam diri kita. Ngoten niku nek terus-terusan kula sampean mboten kuat. Mboten kuat. Upamane 50 wektu kok kon ngono terus niku mboten kuat. Kekuatan manusia terbatas. Mula wis tak gawe 5 wektu wae, tapi 5 wektu iku lakonane sing apik. Betul-betul ya. Karena wis gawe 5 wektu sik ra karuan ya. Nemenisasi gitu. Nah, Allah butuh. Allah tahu bahwa kita semua butuh fadlnya Allah. Maka Allah memperhatikan kita. Memperhatikan kita dengan memberi sesuatu yang kita senangi. Maka Allah memberikan banyak pemberian di dalamnya sholat. Di dalam sholat itu berupa al-asrar wal ulum wal ma'arif yang datang pada hatinya orang yang sedang sholat. Maka pemberian yang 50 itu cukup diberikan di dalam 5 lima. Jadi 5 enteng tapi ganjarane kata. Sebab Gusti Allah ngerti nek sama itu. Napa kok sing digawe akeh kok peparinge mboten kerjane. Sebab Gusti Allah pirsa nek kula sampeyan niku ora iso kerja akeh. Nggih, iso sangat. Niki dinisbatke dhateng murid orang yang sedang meniti menuju kepada Allah. Tapi dinisbatake ning liyane murid wong biasa-biasa kados kula niku artine ngeten. Gusti Allah niku pirsa anane sifat apes ten ngene awak kula sampeyan. Apese niku napa? Nggih bitaka sulika. Sebab kesetmu niku dikapak-kapakno direk kaya apa keset iku kaya niki wis nemplek. Lan banyak sekali kesibukan-kesibukan kita. Gusti Allah ngertos apese awak itu. Mula jumlah salat digawe sithik. Gusti Allah ngertos sekalipun kita keset kita butuh pada fadl Allah yang banyak. Mula senajan jumlah salat mung 5 wektu pepawewe peparinge niku dipun watahaken dening Allah Subhanahu wa taala. Nggih subhanallah. Kalau kita mau menghayati kenapa sholat itu diletakkan pada saat subuh di mana matahari hampir kelihatan, hampir muncul. Ya untuk menyambut cahaya. Dengan cahaya itu kita tahu bahwa Gusti Allah Maha Kuasa. Gusti Allah mau kersa. Kejawi niku kangge nambeli selama semalam kita tidur lantas pagi itu kebesaran Allah yang ditampakkan pada kita lewat cahaya. Kelupaan kita pas saat tidur itu diijoli dengan kita sholat subuh. Kemudian kenapa waktunya zuhur pas panas? Ya
untuk meredam panasnya api neraka, juga untuk meredam pikiran-pikiran yang selama pagi ini buat kesibukan, buat mengurusi masalah yang rumit-rumit. Kita kembali kepada Allah untuk meredam itu semua pikiran kenojo kedawan dawan. Nalikane sopan mumet wis ilang nang dhisik, ayo madhep nang pangeran. Artine akhirnya mesine iso adem, atine iso adem. Ya tapi ya mbok nek ning nggone salat cek melu terus keruwetan-keruwetan niku mboten ngerti. Demikian juga salat asar juga begitu, apalagi asar. Kita melalui pagi, melalui duhur banyak kesibukan-kesibukan. Ya, kesibukan-kesibukan itu kita redam dengan kita melakukan sholat asar. Di samping pada waktu asar itu akan ada pergantian malaikatul lail wa malaikatul. Nah, kemudian kita sambut sholat maghrib. Kita sambut waktu petang dengan taat. Kemudian kita lakukan sholat isya, karena sebentar lagi setelah sholat isya kita akan berpisah sebentar karena tidur. Ketika tidur kan lupa semuanya. Nah itu kita sholat. Nah seperti itu. Niku nek sakit menghayati nggih senajan ngomong semono, tapi amdade Gusti Allah, peparingi Gusti Allah kuwatah sangat. Aja diwalik. Kelakuane sing akeh tapi amale akeh tapi peparinge mung sithik. Nek kula sampean kan malik kabeh. Wong dikon sithik tapi dikeki akeh kok malah sampean tindakannya amale wakeh ra karuan tapi peparinge sithik. Sebab napa? Sebab di dalam kita mengamalkan itu tidak ada yang nyantol di dalam hati. Ba'da maghrib baca Quran, sebentar lagi salat isya. Selesai isya terus wirid, terus lairan sedelok tangi meneh maca Quran salatul lail. Niku nek cara niki kan ora kol ala dada tapi kok akeh men to wong Gusti Allah ki gawe sithik kok gawe akeh kaya. Tapi ganjarane peparinge mung sithik. Ya terus pripun bae nek wonten salat mawon rasane tahajud-tahajudan. Niku jenenge wong mutung niku. Artinya ya kita upayakan semuanya baik tapi hasilnya juga baik. Mata tolakta iwadun ala amalin tulibta biwujudi siddiqi. Sewaktu-waktu sampai nuntut adanya ganti atas amal yang sampai lakukan, pasti sampai akan dituntut oleh Allah kesungguhan di dalam beramal. Moga jangan sekali-kali menuntut ganti pada amal yang kita lakukan. Gusti Allah, saya sudah salat, mana ganjarane ning donya salat bolak-balik tasih tetep kaya ngeten. Soal ganjaran ten akhirat nggih mangkin kula percaya, tapi ten pundi ganjaran sing kula ten donya, kula njaluk ijol. Oh lha sampean ngaten sampean dituntut karo pangeran, ya tak kei kontan tapi syarate nggonmu nglakoni ya kudu sing temenanan. Pripun sampean iso ora kan? Ra iso sampean. Padha-padha tuntut-tuntutan niku. Tapi andai kata bener-bener niku lakukan dengan baik, Gusti Allah akan memberi. Hatta persoalan duniawi akan diberi spontan. Mila wong biyen-biyen niku amal niku namung salat mah. Karo piye-piye salat rakaat sing temenan. Nanti kula critakno bagi asari demesane bengi-bengi dilapori kali santri Mbah. Nika umi dicolongi maling. Wis wakno wae, ayo salat. Bagi salat temenanan. 2 rakaat tok wis turu. Sesuk maling iki ning kono ora iso metu. Lantar ditur. Nang salat 2 rakaat. Nah, gue mau hizib wis dibrukno ya malinge ucul terus. Karena memang apa? Kesungguhan itu tidak ada. Ketika kita ngamal ke apa itu mesti arah pikiran kita tuntutan aku gen ngene niku jenenge iwat. Iwat ngeten iki nek sampean terus-terus sampean tuntut, sampean dituntut karo pangeran. Temenanan nggonmu maca, temenanan nggonmu ibadah. Nanti saya berikan. Lah nggonmu ibadah kaya ngono kok njaluk sing neko-neko. Ada seolah-olah Allah itu mengatakan inna kalam tasduk fi kaunika amil tal amal li ajli bal amil tali hadi nafsi. Karena kamu tidak sesungguhnya ketika beramal
sungguh untuk saya. Tapi amal itu untuk kepentinganmu diri. Ya kepentingan gen dikeingin, gen dikeingin. Sampai kepentingan sing kula sampean orang lagi ngene kepentingan gen dilebokno swarga, gen dilebok dono sangka niku kepentingan kita sendiri bukan kepentingan Allah. Jadi seolah-olah dipikir kula sampean ngamal niku mboten enten sing untuk kepentingan Allah, murni ngamal karena satu kewajiban. Mesti ning burine enten kepinginan selamat sangka. Iya senajan iku tetap apik, tapi lagi kelas tiang-tiang sing ngeten iki tas pikiran. Wis krana Allah. Soal pahala itu pasti wong itu sudah dijanjikan Allah. Maka kalau kamu ngamal itu tidak usah dipikir, pasti diberikan. Yang kamu harus pikirkan bagaimana amal kita ini benar-benar karena Allah. Nek sampean dijanjikan muga-muga entuk bales karo pangeran. Percuma sampean mikir niku. Mboten sampean pikir men pas sampean mesti akan dibalas oleh Allah. Ngur karek kon ngihlaske krana Allah. Niku mawon kok ijeh nekane kok. Kaya cah cilik. Wis to kok tak opahi. Isih wong opahi nggih, kula mangke opahi nggih. Oh wis dadi keputusanku tak opahi. Nek sampeyan jam mangke kula diopahi nggih, ora apa niku. Ya ora nemeni sasi meneh. Wong pasti diopahi ra pengen. Kok semang ijek dikilingi. Lakukanlah amal itu ya bagaimana secepat mungkin bisa murni pada Allah. Nah ngaten niku. Jadi kebanyakan amal kita itu lihat di nafsi. Lihat di nafsi karena bagian kita. Orang sadar bahwa semata-mata karena saya ini hamba yang berkewajiban ibadah datang Allah. Itu terlupakan oleh kita. Ya, mudah-mudahan dengan ini nanti kita bisa mengarah ke sana. Amal. Wa yakfi al-murib. Al-murib niku wong sing mamang, sing nyono anane Gusti Allah niku ora gedheake pahala. Mamang Gusti Allah iki jane iki ngegungake pahala amal saya dunia akhirat atau tidak. Sekalipun saya tidak nejo itu, Gusti Allah iki jane ngegungake amal dunia akhirat ora ngegungake ganjaran. Kita ada kesan ragu seperti itu sehingga diingat terus ganjaran itu diingat terus itu menandakan kalau sampean ragu lho nek pengen sampean mantep mesti arep diganjar karo pangeran gede ganjarane itu ndak usah mengganggu dalam hati kita ndak usah mengganggu sampean fokus saja lillahi ta'ala ndak usah ada pikiran soal pahala-pahala karena itu sudah kita yakini sejak awal. Nek kita ibadah yakin Gusti Allah harap malas. Maka itu jangan menjadi gangguan pada saat kita ibadah. Tinggal bagaimana kualitas kita ibadah murni karena Allah. Lalu itu yang paling sulit. Zaman wiridan go tasbih dawa suwi niku ora gambarake nek sampean niku arep golek ganjaran. Ora percaya. Nek ora tak waca ping 1000 ora sedo ini kae. Niku berarti ada satu keraguan kayak begitu. Lah niku sing marai justru itu marai menghambat. Nih. Lah nek pancen nggonmu ngono cara ngibadahmu kowe meragukan ya. Cukuplah kowe dibales ora kowe slamet ngono ora disiksa karo Gusti Allah wis bejo. Dadi awake dhewe ngamal krana ben untuk ganjaran ngene-ngene iki. Dikabulke karo Gusti Allah, tapi kabulnya itu hanya sekedar kowe slamet sangka neraka. Kowe ora mlebu neraka. Senajan ora dilebokno swarga. Tapi asal slamet sangka neraka. Ini paling-paling ganjarane mung iku tok. Lah uru-uru wis ngamal jare mbake nek anu salat tahajud, wiridan bengi iki iso gawe widodari dadi golek mahar widodari. Astagfirullah, subhanallah sing diri mahar widodari. Ora kejun rokok kejun. Tetapi itu merupakan satu pahala dari Allah. Nah yang bawah ini agak rumit. Jadi artinya yang atas itu tadi, mari kita benahi ibadah kita. Cara kita berpikir, cara kita mensiasati ibadah. Sumber, di sini dikatakan sumber yang murni. Yang betul-betul akan mendatangkan berkah
manakala kita menyembah kepada Allah itu ya karena kewajiban kita kepada Allah. Pun itu paling ora usah mikirno ganjaran, ora usah mikirno. Ganjaran itu pasti. Wong Gusti Allah niku mesti arep ganjar amale kawula. Nek sithik ya sithik, nek akeh ya akeh pasti. Tapi bagi kita itu ndak usah dieling-eling ganjaran. Murnekno wae nggon ibadah maring pangeran. Nah niki yang selama ini kita pikirkan harus kita balik. Ya saya kira amalan-amalan apa saja. Sholat tahajud, sholat tahajud. Ojo krono percaya ana perkara utange akeh sholat tahajud ben diparingi gampang. Biasanya kalau zaman niku ora gelem sholat tahajud ra tengah sira bengi. Gelem-gelem nek lagi ana masalah. Niku kelas 3. Niku nek pandangane orang Al-Hikam seperti itu. Kita sekedar tahu tok lah nek urung terlakoni seperti itu. La tatlub iwadon. Lah niki sing kula kandhake angel iki. Aja kowe golek liru saka amal sing kowe dhewe iku ora nglakoni. Niki nek didawakne kita akan mandek pada satu pemahaman, akhirnya jur arep ngene. Arep ana satu pemahaman sing kadang-kadang menyimpang. Ketika kita sholat, sebenarnya siapakah hakikatnya yang melakukan itu? Ketika kita beramal baik, sebenarnya hakikatnya siapakah yang beramal baik itu? Nek cara masalah ini, ya hakikatnya Gusti Allah. Kita hanya sebagai tempat dari kehendak Allah mawon dilewatkan kita. Kita hanya sekedar untuk melakukan apa yang sudah dikehendaki oleh Allah. Nah ini. Sehingga dengan demikian tidak pantas nek kita niku njaluk ganti. Wong itu yang melakukan pada hakikatnya Gusti Allah. Repot to niku nek melatih ngoten niku. Repot. Tapi digawe sederhana wae, gawe sederhana. Awake dhewe ngamal. Kula sampean wis anu nggih. Ahli sunnah wal jamaah. Kita yakin bahwa Allahu khalaqakum wa ma Allah itu menciptakan kamu dan sekalian apa yang kamu kerjakan itu yang menciptakan Allah. Jadi kita sholat itu yang menciptakan ya Allah. Kita bisa melakukan sholat. Ketika orang itu tidak dikehendaki oleh Allah kita melakukan sholat, ya tidak sholat. Walaupun uangnya banyak. Ketika orang itu dikehendaki melakukan sholat, ya dia sholat. Walaupun hutangnya banyak. Tetap dia sholat. Nah, ini artinya secara hakiki yang melakukan itu Gusti Allah. Kita hanya sebagai tempat napa menika ya lah nggih. Jadi namung kanggenan mawon kon rono. Nah, apa yang kita tuntut ketika itu hanya sebagai tempatnya tok. Niki sing dikarepake mahallun liduhur. Kanggo panggonan ketoke amal gini nggon. Lah kebetulan kamu itu ditempati kehendak Allah. Amal itu tak kene nggon. Lah nek mung ngono mosok kowe arep menuntut ganti. Enggak perlu menuntut ganti. Ya artinya apa? Ketika kita ngamal itu jangan berpikir yang neko-neko. Apalagi sampai punya pikiran itu adalah karena kekuatan saya. Ada karena kegigihan saya melawan nafsu saya sehingga saya bisa melakukan amal yang seperti ini. Jangan berpikir seperti ini. Karena sampean bisa melawan nafsu itu juga karena pertolongan Allah. Semuanya kembali kepada Allah. Leniku. So, teori dengan hikam kantes ngaten niku. Mula nek wis ngono ya ora pantes kok awake dhewe njaluk ganti barang ora pantes. Ngomong saderma. Kapan mung saderma nglakoni kok manjuk ganti. Lah niku. Niki ndak usah kita perpanjang sebab nanti akan berkaitan dengan masalah wahdatul wujud dan lain sebagainya. Nah, kemampuan kita baru sampai di sini aja. Ya, cukuplah wales sangka Gusti Allah yakfi minal jazala kala angkana lahu qabil. Cukuplah wales sangka Gusti Allah iki salatmu ditampa ngono wis cukup. Ora sono liya-liyane engko tak ngene iki ditampa wis cukup. Lah kok remeh men dicampa wis cukup. Lah kowe apa ya iso ditampa ning amalmu kan ya angel to. Wong golek piye carane ngamal ditampa wis jek kangelan kok jek neko-neko njaluk sing lebih iku.
Nah, kados salat Kanjeng Nabi ingkang jauh. Salat niku ana kalane sing ditampa ki namung sak rakaat. Liyane 3 rakaate gak ditampa. Krana apa? Krana niku babar blas gak konsentrasi gak cilik. Kadang-kadang nek kula sampeyan nek pikir sak rakaat ora ditampa. Ditampane mung Allah Akbar gitu. Liyane ra iso sebab bar kuwi juar mlebu. Mall mlebu ora tampa. Lah wis ngono wae angel ra karo kok nuntut werna-werna ya apa. Ya. Al-Fatihah.